Ingkang kinarya sambeting carita punika warnanira ingkang wonten kayangan Megantara. Ingkang kepareng lenggah wonten kayangan Megantara jejering Narendra ingkang bagus warnane kepareng jejuluk Prabu Indriya. Pranyata Prabu Indriya maksih kaleres tedhak turunipun Sang Hyang Bathara Indra. Bathara Indra peputra Sang Hyang Citrarata. Sang Hyang Citrarata peputra Sang Hyang Yatnyana. Sang Hyang Yatnyana peputra Sang Hyang Indriya lan kepareng jumeneng wonten ing kayangan Megantara. Dene Sang Hyang Indriya ya Prabu Indriya kagungan putra 3. Pambayunipun mijil putri kaparingan pusaka asma kusumaning ayu Dewi Indradi. Dewi Indradi kagungan rayi kalih mijil kakung kepareng kekasih Raden Indrasena tuwin Raden Indramuka. Raden Indramuka nedeng nindakaken pakaryan wonten kasatriyan namung Raden Indrasena ingkang titilaksana mangke ngadhep wonten ngersanipun ingkang Rama Sang Hyang Indriya. Wis sawetawis dangu anggenipun lenggah wonten madyaning pendhapi ingkang Ajrambah Sloka. Dereng kawiyos pangandikanipun Sang Hyang Indriya mulat sowanipun ingkang putra Raden Indrasena ana kepareng karsa-karsa Rukmendaya alon pangudas maraning Indriya ingkang wis magut ing lathi. Miat langening kalagyaraglar pandang muncar tinon lir kekonang surem sorote tanpa adang biaktan para Jawata miyang risang naraba
nalikanyo samya anut tepining narmada tirta kang malembak lirmawa pamor nuting samudra mapak tirta pawitra masutya sutya gebyarira Ilahe ngawik namastu namasidam sekaring bawana langgeng putraku Indrasena nun wonten pangandika ing adhawuh Kanjeng Rama sawise satata nggonmu ngadhep ana ngersanipun Rama aja nganti perkara ingkang bebingung rasaning ati iki kedlarung-delarung kahanan ingkang aneh-anehi ingkang dumadi ana ing kayangan Megantara wis sakwetara suwene mesine kowe uga nglenggana lan kowe krasa Megantara ana wawahan kahanan kula nun inggih ora coba nek pancen kowe melu ngrasake ana kahanan ingkang owah ing wewengkon kayangan Megantara enggal matura kula nuwun inggih Kanjeng Rama kepareng matur sedaya kalepatan kula nyadong pangaksama anakku nggir Indrasena iya Kanjeng Rama ngendikaaken bilih Megantara wonten ewah-ewahan kawontenan ya menawi ingkang kula raosaken kawontenan ingkang kapenggalih ewah menika ewah-ewahan antawisipun wanci siang kaliyan wanci dalu ingkang sampun-sampun menika menawi siang dumados kawontenanipun padang saya dangu menawi wanci sampun bedhug tengangi sak bakdanipun wanci bedhug tengangi srengenge gumiwang ilen saya andhap soroting sengenge lajeng saya dangu ical punang sengenge awit ketutupan cakrawala utawi kasasaban mega menawi caket gunung inggih katon kados kaling-kalingan gunung lajeng mangke saya ical sorotipun kawontenan saking padang dados peteng iya bener terus sak sampunipun peteng dipun raosaken sak wetawis mangke menawi nitik siliring samirana nitik swantening kutu-kutu walang atoga kewan ingkang saba ing wanci dalu menika inggih saged kangge titikan menawi sampun mireng swaraning walang bajangkrek menika kawontenan saya dalu saya peteng ngayat dumugi Madyaratri menawi sampun dumugi wonten wanci Madyaratri adatipun inggih wonten swantening peksi ingkang mligi nyuwanten wanci tengah dalu ya icaling swanten peksi kala wau lajeng menawi wanci sampun lingsir wengi
sampun nyaketi badhe wanci Gagat Rahina menika wonten swantening rijal ingkang munya wonten madyaning Tegalan utawi Pesabinan. Swantening kodhok rijal ingkang kumerangsang menika antawisipun tabuh kalih dumugi tabuh 3 loncok sekedhik tesih mungal. Menawi wanci sampun saya ngadepaken Gagatenjang wonten swantenipun jago kluruk imbal-imbalan. Lah menika mertandani menawi wanci sampun badhe plethek ing srengenge gantos padang. Mangke sonten gantos peteng malih gantos padang. Yo panjen kepara nyata mengkono. Lah ming aneh. Sing kok omongke kuwi mau bener kabeh. Nanging wektu iki rak ora. Inggih. Anggere awan sedina. Mengko terus ganti peteng. Peteng kuwi rak upamane rene ana ing kraton kuwi ana ingkang kedapuk ngunekke pratandha. Ngunekke pratandha utawa ingkang disebut tabuh. Upamane wanci surup sengenge ditabuh sepisan utawa upamane kuwi kena diarani arane jam 6 kuwi nabuh tengara kaping 6 mengko antara suwe miturut petungan nganggo keketeking jantung utawa nganggo petungan ingkang sakliyane ingkang wis ditemtokke banjur nabuh kaping 7 tegese jam 7 jam 8 ditabuh kaping 8 sak panunggalane. Lah mengko nek wis wanci tengah wengi kaping 12 nek wis diunekke ping 12 genti ditabuh meneh wiwit 1 2 3 4 5 6 kuwi mengko terus kahanan padang meneh. Ning saiki kok ora. Bengine kok kaya dobel loro. Lah iki saka dayane ngopo? Aku dhewe ora ngerti. Gini kok kahanan aneh temen. Apa kira-kira kowe ngerti iki saka dayane ngopo? Kula mboten mangertos Kanjeng Rama. Iya namung bingung kemawon dene kok wonten kawontenan kados mekaten. Sing ora pati nduga. Ora pati nduga rasaning ati, aku malah kaya dene cubriya rasaning atiku. Karo Mbak Yumu Dewi Indradi. Mbak Yumu Dewi Indradi kaya ngane-anehi. Mongko janji Mbak Yumu Indradi ora katon sowan, ora katon kumliwer ana ing Taman Sari mesti kedadian ana kahanan peteng loro dadi siji kaya ngene iki. Narendra mambek sekti sura Tutrai ngawirya trah ngawirya Kya kawiyos wijiling sabda ana Aku cubriya karo Mbak Yumu Dewi Indradi. Saiki Mbak Yumu ana ngendi? Wekdal kepengker teksih kula ngertosi kang mbok nindakaken menapa ing dados pakaryanipun wonten ing Taman Sari, wonten Keputren. Nanging sakmenika mboten ketingal. Apa kira-kira Mbak Yumu cumondhok ana jroning bangsal patunggone mbok menawi ngaten. Awit korinipun dipun kancing saking lebet Kanjeng Rama. Ah kuwi cetha Mbak Yumu dumunung ana jroning patunggon ora sranta rasaning ati.
Ayo diceraki kahanane Mbak Yumu Dewi Indradi. Monggo kula dherekaken. Patunggone Mbak Yumu mara coba enggal dodoken korine kula nggih sendika ngestakaken dawuh nuwun sewu Kang Mbok Dewi Indradi menika Kanjeng Rama kepareng tedhak wonten patunggonipun Kang Mbok Dewi Indradi. Kang Mbok korinipun prayogi lajeng dipun bikak. Kula aturi bikak korinipun Kang Mbok. Kang Mbok korinipun prayogi dipun bikak menika Kanjeng Rama tedhak wonten patunggonipun Kang Mbok Dewi Indradi. Kang Mbok dipun buka korinipun Kang Mbok. Terus pundi Rama Kang Mbok Dewi Indradi mboten kersa mbikak korinipun. Ora sronto rasane ati. Dupaan lawang iki karepen jebol dingerteni apa ingkang mapan ana jeroning patunggon. Nuwun sewu Rama. Yo tindakno. Kanjeng Rama anak kunggir Dewi Indradi nun wonten paring adhawuh kancing lawang didodhok lawange kowe ora gagas aja ora didupak karo adimu Indrasena lawang ora mengo jeroning lawang mengo iki mau sadurunge kowe katon aku weruh cahya gumebyar iki cahyane ngopo jagat kula mboten sumerep cahya menapa-menapa Kanjeng Rama kok aneh temen aku prisa pun Rama prisa ana sumurating cahya. Lah kok kowe matur yen to ora ana cahya kuwi piye? Indrasena, kula wonten dawuh. Kowe weruh cahya sumunar iku mau apa ora? Inggih, kula sumerep. Lah kuwi adimu ya weruh. Pun Rama ya prisa. Lah kok malah kowe matur nek ora prisa kuwi nalare kepiye? Inggih, mbok menawi kabeta anggen kula wonten saklebeting patunggon menika wau yektosipun kula rak mbangunaken tapa kula prihatos wonten saklebeting patunggon Kanjeng Rama. Oh kowe dadi ana jroning patunggon kuwi prihatin. Kula nuning nggih kula ngenturaken tapa
prihatos nyuwun dhateng panguwasing Hyang Widi murih kula dados titahing Bathara ingkang piguna tumraping bebrayan. Oh ngono, apik ing dadi penjangkamu becik. Mung baerene ngono kahanan ingkang aneh-aneh kaya mengkene iki. Ingkang dadekke sumengka rasaning penggalihipun Rama kudu nyeraki marang sliramu. Nanging perkara cahya sumorot mau sejatine pun Rama durung lega nampa kabeh aturmu. Kowe bloko yen to ora ngerti, kowe matur yen to ora ngerti ana cahya sumunar kaya mau. Nanging perkara iki tetep kudu arep tak lacak. Sayektosipun mboten wonten menapa-menapa Rama. Ya kowe matur ora ana apa-apa ya sakarmu. Nanging aku butuh mbuktekke. Cahya sing tak sawangi ku mau cahyane ngopo? Indrasena kula wonten dawuh. Ayo nderek pun Rama. Cahya ingkang mesat saka sadurunging patunggon ditututi. Monggo kula dherekaken. Nyono babar pisan yen to wurung ora wurung aku kamanungsan aku kedenangan karo satriya-satriya tedhak turune Adi Bathara Indra. Prabu Indriya ora wurung ngerti marang perkara iki, anake Prabu Indriya ingkang arane Indrasena ya ora wurung ngerti perkara iki. Nanging aja nganti aku wirang bebarang. Prayoga aku nedya sesinglon. Ora ketang malih dadi buta-buta sak patih. Waton do pangling karo aku. Aja nganti Bathara Surya nandhang wirang wektu dina iki. Ana buta ngaglah ing wewengkon kayangan. Kowe iku sejatine sapa? Lan ngaku sapa kang dadi aranmu? Oh, ladalah. Kowe takon aku Ditya Suprawa. Suprawa ing dadi aranmu ya dasar nyata. Kowe sapa? Indrasena. Indrasena aranmu. Nyerak yaku mengku karep apa? Ingkang kudune takon kuwi aku.
kowe buta. Jenengmu Suprawa, kowe mapan ning wewengkon Kayangan Megantara. Apa ing kok goleki? Ndadekno sumurupmu. Aku mapan ning wewengkon Kayangan Megantara kuwi merga nglirik Dewi Indradi. Dewi Indradi bakal nampa kanugrahan munggah oning kayangan diparingi kanugrahan mustikaning wanita dening Sang Hyang Bathara Guru. Mula aja nganti Dewi Indradi kesonjombaya. Aku duwe kewajiban ngreksa Dewi Indradi. Kowe mesti goroh. Lho kok goroh? Dasarmu apa nganggep aku goroh? Upamane pancen Kang Mbok Dewi Indradi arep nampa kanugrahaning Bathara, mesti Jawata paring wangsit marang Kanjeng Rama. Awit apa kowe ora ngerti yen to Kanjeng Rama iku apa isih kepernah wayah yen to karo pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Mukal yen tono perkara wigati Kanjeng Rama ing atas turasing dewa ora prisa marang perkara iki. Wah, kok lunyu kowe. Rembugmu kok malah kaya dene mojokke aku. Mula kowe kudu kang jujur. Kowe mapan ana wewengkon Kayangan Megantara. Duwe karep apa? Janji ora gelem bloko. Tiban tangan rampung nyawamu. Wah, kowe niate mung ngejak sulaya. Ya wis aku ora arep bloko, ora arep omong werna-werna bakune. Aku seneng mapan ning Kayangan Megantara, ya aku mapan ana ing kene. Megantara kuwi ana sing kagungan. Megantara kuwi ana sing duwe. Ing atas kuwi wong liyan drayan mapan ana ning papan kene tanpa nyuwuni dipalilah. Yen to ana apesing awakmu, dianggep kowe arep madeg keraman, dikeroyok wong sak negara, ora mung temangkaning pati. Nek aku arep ngeraman tenan ning papan kene, apa luputku? Ora luput ning kudu wani mati. Wah, ngejak sulaya, apa abamu? Tewas kebenaran ning aku dianggep arep ngeraman ning apa wewengkon Kayangan kene. Tak antepi entuk ora entuk Kayangan Megantara tak jaluk tak ulungke janji sempal baune Indrasena kiwa karo teken. Wah, gagelak limpamu. Wigati apa? Ndawah saka Dirgantara Rama ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan piye, Ngger? Wonten raseksa ingkang naminipun Ditya Suprawa. Menika ketingal Nyolowadi. Malah piyambakipun ingkang sekawit nyaket wonten Kayangan Megantara tanpa pariwara. Piyambakipun kula ingetaken sampun ngantos dipun dakwa menawi badhe madeg keraman. Malah kados dene piyambakipun pikantuk mergi anggenipun kangge wangsulan. Piyambakipun bloko menawi badhe madeg keraman wonten Megantara. Lajeng nedya kula jempalani namung kula kawon Kanjeng Rama.
rening kowe kalah mundur tak tandingane kula niki sumangga ing prayitna ngatos-atos Kanjeng Rama. Leng-lenging triya mangungkung kanduan rimang lerena tanpa kanin duka yayah sinipi Sang Hyang Indriya tan pantara dangu sigara matek mantram sakti ngempakaken aji jaya kawijayanipun mantram sakti ingkang nama Aji Sirep Dahana dipun tamakaken Ditya Suprawa menapa Suprawa kebadaran wangsul dhateng wujudipun Sang Hyang Bathara Surya. Pukulun mengku kersa kados pundi paduka pukulun Sang Hyang Bathara Surya kepareng rawuh wonten ing menapa negari inggih Kayangan Megantara namung kemawon ingkang dipun jujuk patunggonipun anak kula pun Dewi Indradi Pukulun. Iya anggir Pukulun. Panjen kepara nyata ulun tumedhak saka ing Kayangan. Jujuk ana patunggan apa patunggone Atmajamu. Nini Dewi Indradi kang mangkono iku mau ora bakal tak silaki pancen antarane ulun karo putramu Dewi Indradi ana sambung rasa tresna ing ora kena dipisahke. Putramu Dewi Indradi kepengin tansah cecaketan karo ulun lan ulun uga wis kebacut tresna karo Dewi Indradi. Mula kang saka iku ora ana perkara ingkang bisa misahke katresnaning Bathara Surya karo Dewi Indradi. Pukulun apa menapa panjenengan inggih badhe tega mentala menika ra ingkang wayah piyambak lajeng kados pundi prayoginipun? Elinga wayah Prabu Jawata lan Widodari kuwi ora tepung karo ingkang jenenge umur. Ora ana tuwa karo enom. Pernah ana, pernahe kepiye kuwi ana bisa disebut nanging bab umure dudu perkara tumraping Jawata. Anane Bathara Surya tresna karo Indradi, Indradi tresna karo Bathara Surya. Nanging panjenenganipun Pukulun Sang Hyang Surya tetep nandhang kelepatan. Luput kundi ulun nglabuhi tresna
Indradi nglabuhi rasa tresna. Wong padha tresnane arak ora iso diluputke nanging kedahenget. Perkara apa? Indradi menika wonten ingkang mijekaken. Indradi menika gadah tiyang sepuh. Mongko Indradi menika ingkang putri. Sinten tiyangipun dados tiyang sepuh, anakipun ingkang mijil wanita, alit dipun jawat, ageng dipun jamah dening tiyang ingkang tanpa subasita, tanpa amit-amit, tanpa tetembungan rembag ingkang gumathok. Sinten tiyangipun rila kados mekaten. Kula kinten mboten badhe wonten lumahing bumi kureping langit. Wong tuwa duwe anak wadon dibebengek, dibebeda, dijejam apa jamah dening wong liyan ndrayan tanpa pariwara. Menika tentu mboten trimah. Sepisan malih kula matur, Indradi menika anak kula estri Pukulun. Monggo kula aturi menggalih perkawis menika. Iya nggih. Wayah Prabu. Sejatine ulun kelenggana marang perkara kuwi. Ya wis damar mancung cinepet. Nek aku kok luputke, ya aku ngakoni nek aku pancen luput. Panjenenganipun Pukulun sampun nglenggono dhateng kalepatan menika. Ya, aku rumangsa luput. Aku rumangsa luput, aku njaluk ngapura karo sliramu. Tiyang nandhang kalepatan. Panjenengan mundhut pangaksama. Kula saged ngaturi pangaksama namung kemawon petanganipun dados sawetawis ragi rumit menika awit Indradi ingkang wayah menika tedhak turunipun Hyang Bathara Indra. Menawi Hyang Bathara Indra ngawuningani perkawis menika tentu badhe dados atur wonten ngersanipun Pukulun Hyang Jagatnata. Menawi Pukulun Hyang Jagatnata duka yasinipi ndawahaken deduka dhateng Kanjeng Hyang Bathara Surya, wurung tan wurung Hyang Bathara Surya wonten ingkang mrina, wonten ingkang belani, inggih menika Eyang Ismaya. Lelampanipun dados nggubet ndadosaken gara-gara wonten ing jagat menika mboten badhe prayogi. Lah terus prayogane kepiye? Gelar yekti panjenenganipun Eyang Pukulun kula suwun kendel, kula suwun sampun ngantos nglajengaken anggenipun nedya mondhong dhateng anak kula inggih ingkang wayah Dewi Indradi. Eyang Pukulun kula aturi daya kundur wonten ing kayangan. Perkawis mangke dipun dangu dening Eyang Sang Hyang Bathara Guru, kula sumanggaaken kawicaksananipun Kanjeng Eyang. Leng-leng lalu angulati surya kang mangrangsang wayah kumius kang amara wayan ya yen mengkono rilanono ulun kundur ngayangan namung pangabekti kula ing nderek tindak paduka Pukulun. Indradi anakku wong ayu pun wonten pangendika ing dawuh Kanjeng Rama. Pun Rama wis prisa sakabehane. Pun Rama wis ngawuningani lelakonmu
karo lelakone apa bebarengan karo Sang Hyang Bathara Surya. Jagat dados Kanjeng Rama sampun prisa sedayanipun sak kabehane wis tak ngerteni. Saestu panjenengan dalem prisa, iya. Aku wis ngerti. Sak kabehane wis tak ngerteni ning kowe ora peduli karo perkara iki. Kowe nyepelekke kahanan iki. Mongko tumindakmu karo Bathara Surya kuwi tumindak ingkang ora kena kanggo tepa tulodo. Kabeh para putri ora kok ming sak kayangan megantara nanging ora kena kanggo tepa tulodo. Tumraping wong wadon sak jagat terat pramudita. Kowe nandhang luput Indradi. Jagat kula nyuwun pangaksama Kanjeng Rama. Iya tak ngapura nanging ibarate wong kalepetan sesuker kowe kudu mbudidaya ngilangi sesuker kuwi. Lajeng caranipun kados pundi? Mertopawa ana wewengkon watu gajah ana telatah ingkang disebut watu gajah. Sak caketing watu gajah ana tlaga. Kowe mbanguna tapa ana ing telenging tlaga ing dumunung nang sak caketing watu gajah supaya saya bisa tipis dosa keluputanmu. Kula nuwun inggih menawi mekaten sentika ngestokaken dawuh kepareng nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Rama. Ya ingkang prayitna ngati-ati anakku Dewi Indradi. Paring duka marang aku ya mung tujune. Ya mung tujokno cupu manik Astagena ora digawuningani dening Kanjeng Rama yen nganti cupu manik Astagena iki kedenangan karo Kanjeng Rama terus dipundhut arek aku kelangan gedhen-gedhenan. Ora bisa pinanggih karo Bathara Surya meneh. Ya wis waton cupu manik iki tansah cecaketan karo aku arep aku didhawuhi supaya tapa ana telenging tlaga ingkang cerak watu gajah nedya tak tindakke kabeh dawuh Kanjeng Rama mara tak cerakane wewengkon watu gajah wektu dina iki.
ana kayu apurwa sejati wit buwana pangkiblat papat godhonge mega rumembe apratopo kekuwung Saryandaru kilat Wah Surya lanteng su asirabun kelawan udan pepucuke akasa brungkah pratiwi oyote bayu bojro witing klopo laju tindake kusumaning ayu Dewi Indradi sinerang lampahe daya-daya tumeka wonten telenging telaga sak caketing watu gajah ingkang badhe kinarya mbangunaken tapa sinajan to wujuding wanita ing nampi dukanipun pepunden ingkang nampi dukaning Sudarma alabet kelentuning tumindak gegancangan nedya nindakaken tapa brata ketingal sanget anggenipun sungkawa nawung bendu sinajan to teksih wonten perkawis ingkang saged ndadosaken jatining raos remen awit sinajan to kedah mertapa wonten telaga sak caketing watu gajah namung kemawon Dewi Indradi teksih angasta kelangenanipun ingkang nami Cupu Manik Astragina naming badya kados pundi bawanipun Dewi Indradi tuhu turasing dewa tedak turun dewa
nandhang kalepatan tuwin ngakeni kalepatan sagah badhe nipisaken dosa kalepatan kanthi dipun tebus mawi laku prihatin tarak brata teki-teki ora mokal babar daya pangaribawa jagat kaya ketempuh gara-gara sinajan to namung sak gebyaring tatit dumados sing gara-gara ewas manten saged kangge mbuktekaken bilih tedhak turuning dewa menawi ngantos kelentu panindakipun yekti ndadosaken rubeda mekaten ugi tumaraping jalma menungsa menawi kawula alit tiyang limrah kemawon nandhang kalepatan boten lajeng tumuli enget wangsul dhateng perkawis ingkang jujur perkawis ingkang leres saya menawi wonten pawongan ingkang kulina damel risak ingkang magayutan kalian petanganing brana arta kumapurun milik ingkang sanes darbekipun menika tentu badhe ndadosaken perkawis minggahipun dhateng para satriya pangembating praja ingkang kedapuk meranata lampahing Babdana Twin Prabeya utawi cethanipun dipun pitados nyepeng arta menika mboten mawi pawitan rasa jujur ati ingkang suci gampang menggok menawi gampang menggok dados pakulinan yen ingkang dipun etang menika perkawis arta ingkang langkung kathah mongko arta kas negari ingkang dados raja darbekipun kawula saindenging praja menika badhe damel risak kejawi ngrisak darbeking kawula nanging inggih badhe ngreribeti lampah pambanguning negari mewah ing babagan menapa kemawon ing kedah dipun tata lan langkung sae kawontenanipun dados duna dungkap anggenipun merenata mewah damel katentreman lan kamulyane wong sak negari sawetawis dangu para kawula jegrek ngraosaken kaya ana perbawaning gara-gara nanging kasaput menapa lampahing barat rep sirep gara-gara datan wonten pringgo bayaning marga kaya ora ana perkara ingkang nuwuhke rasa waskuwatir wontenipun pulih tata titi tentrem kepitung punakawan tetiga nalagaring pituruk bagong sak sampunipun kawontenan saya tata titi tentrem tetiganipun nedya suka parisuka macak gegojekan wonten madyaning ora-ora mbuh alun parire kayon katiuping angin sumeak swaraning karengyan
Kanca ayu kanca kanca sing prayitna kanca dasamrata ayo ngobeng desa amun duwe sing marah-marahi awang kowe sing marah-marahi entas saka toko arep simplek nganggo virgo minggir mas minggir lipir mas lipir
Iki mau apa, Truk? Hah? Iki mau gending apa? Gending kuno. Iki mau ya wis prayoga ngene iki. Iki mau rak jane terus gending iki jenenge gending dolanan campur sari. Asline sing jenengane campur sari iki ya ngene iki. Kok dijenengi campur sari? Kowe ngerti ora, Gong? Ya lek dicampur-campur kuwi ya terus. Ha iya. Ki dadi mulane disebut campur sari mergo ana ronda kampung. Ronda malam, ana gembira luka, ana meneh buta galak. Kuwi lagune sithik-sithik digunakake. Oh, mula njur disebut campur sari. Ha iya disebut campur sari. Nek wutuhe piye iki mau? Nek wutuhe campur sari iki sore-sore neng latar akeh kancane rame-rame tetembangan kancane ayo kanca sing prayitna kanca jor sembrono ayo mubeng desa. Ah kuwi ayo mubeng desa kuwi nak njur nyenggol ronda malam. Heeh ya. Terus terusane njur la wong kowe wewe sing marah-marahi kuwi tae buta galak. Iya ya Gong. Ayo aja dicampur-campur. Kok mentah saka toko ku mau? Kuwi tambane. Mentah saka toko merek Simplek nganggo birku. Minggir Mas, minggir. Mlipir Mas, mlipir lihatlah aku menari. Tari gembira luka. Tape ketan tapene jali tape ketan jali oh yes gelong kok nganggo montor barang ayo kuwi mau werna-werna to kayak ya ana montor cilik tembangan biyen iki jaman kuno ki ana montor-montor cilik montor-montor cilik sing nunggang blenek ngono kae ana terus ana bemo barang nek biyen iki ya terus wah iya mbune kuwi jaman biyen ya wis elok ya iya ing atas jaman semono ya iso ngerakit kaya ngono iki para empu-empu jaman biyen para pepunden. Gegendingan lawas-lawas ki wis arang-arang sing ngopeni saiki. Wis ketutup sing gendingan anyar-anyar. Ning jane maneman sing lawas-lawas nek ora dopeni ya terus ah iya. Sing lawas kaya bemo barang kae. Kalau kae Bu bemone mrene apik ya cantik ya tur banter playune ngono kae. Nek seneng iku lak nganggo sing tobel rodane mung telu kathik bisa momot nganti 8 ngono to. Heeh. Bemo ki jan rodane ming 3 apa? Ming 3 mburi loro ngarep 1. Kendaraan cara mbiyen. Wah, ayo jaman kuno.
Muji syukur to Gong kowe karo aku ngerti jaman kahanan kaya biyen isih sederhana tekan saiki kahanan wis maju kaya ngene iki. Ha iya ya. Ya, saiki nggunakake gending sing luwih familiar, luwih dikenal. Rene wingi sore urung dicake, saiki dicaoske para pepunden. Uga mengenang marang para leluhur-leluhur ing wis murut kasedan jati kelanganane simbah-simbah biyen iki bangsa Kutut Manggung barang. Nah aku ya kudu ditendake. Ya, nyuwun paringi Kutut Manggung. Ning ya nganggo dibawani maca pat terus. Ya. Ning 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 dung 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 ding ding dung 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 dung. Wes mangkono pigunaning jalmi lamun durung kasinungan mulya kudu narima wenange nanging aywa ketungkul kalakone dipun persudi mardi mardaweng patrap tinata kang jujur jajan lereking jaman Angko gelo nek ora tak gongi. Mbaya suwanem gong. Menjilo marem gonge kok. Ayo engko nek wis entek kaya wong iki kudune tiba suwanem wong grambyangane menyura kok kowe iki waton gargur. Sing cerak ya gonge kuwi kok. Balene gong, apa petruk ku mau. Tinata kang jujur. Wis kono gek gong meneh. Suwanem. Iya kowe iki pusing. Tinata kang jujur. Malah ra ditabuh. Mesogong meneh. Wah, kowe iki jan elok tenan. Luweh ora tak tabuh kok. Mongkon suwanem-suwanem iki durung entek tembange kok kowe iki. Bendong kuwi, Truk. Ya. Tinata kang jujur. Nah, penak to selung. Jajan lereking jaman wiwit kitrah tumekaning jaman mangke. Kanthi duga prayoga bener ngono kuwi gargur senenge krungu swara gong iki aja meneh kok gong sing gong gedhe gong gantung gong penatas ngono kuwi dasari swarane resik dedekane apik dadine ora glagep-glagep suarane nino nanu nino penak aku ki jaman biyen gamelan barut gong renteng sing nganggo kothak jerone kae klenthing kae wis seneng kok aku yang ngalami kok ngono kae biyen kok ha iya padha wae. Iya arep ngono-ngono ya penak kok. Arep ming gong renteng ning ya penak. Heeh, penak ki ning nek taline isih kenceng nek ora. Engko wis nglangsrah nanggon lambene klenthing ae nek ditabuh ming ges. Ceks. Ora muni gur ngono. Wah, ayo karang yo. Biyen ki gamelan barut kowe ditabuh wong wis gemeder kaya ngono jaman biyen iki. Keseniane awake dhewe nek biyen ngono ya kaya ngono kae ya Gong. Ha iya.
nyenengke ayo nuting jaman kelakone. Bacutke kutut manggung. Sore jala bapak kutut manggung. Jaluk ngombe. Monggo. Dirungokke reng. Ayo kutut manggung rugi nek ra dirungokke. Ayo sambi udut. Kok sik sing tak titipi udut malah sayane udute rung diterke rene. Udute mesti anget kae nganti anu digimbol. Sore mau timbangane aku teng grendel lak iki gake udutku engko tengah wengi diterke nang ngarep. Lali malahan. Yo. Nanu saiki dipakani. Pakan.
Kene iki sing ra jeleh-jeleh. Dindeke nggon kempul pungkasan kuwi cengkoke Ibu Waranggana, wah jan dipacak-pacak. Kene iki, ayo. Nino, nino, nani, nanong. Iki dindek jan kepenak tenan. Kowe cengkoke mau krungu ora? Nano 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 nani nino nino nano nanong. Nganggo minir ngono ki wah jan rasane marem. Ha iya. Kono mau digawe ora kuwi urung. Engko. Oh, nggon kempul iki, kempul. Tak kira nek nano nino nano nani nino nino nano nanggur ora penak to kuwi ya. Ha iya, ning kudu nggone. Kok dindek terus ayo diteruske. Ora nganggo wayahe wis ngono kae. Jane ya seneng ya ning ndak kepadangan rek tak bubarke gasik. Nganu wae terus piye? Digongke ning terus kudu nyungklang. Ah kuwi wae ora apa-apa ya. Mengko digongke ning wau pambukane sore-sore sakniki ajeng napa? Wengi-wengi repet-repet awan-awan. Mengko manggung wis diaturke. Siji meneh terus, siji meneh apa? Pelok apa slendro? Pelok. Dinggo ngaturi semangat para sedulur-sedulur ingkang nindakake among narakisma utawa among tani. Saiki diaturi nganggo lelagon kanca tani kae. Oh ya. Monggo nyuwun kanca tani
kalih dibawani. Nano nano. Nggih, alon-alon. Dibekem. Uga benteng dilanjut kanca tangi. Lega pikire. Ayo. Saiki sowan ana ngersane momongane awake dhewe. Awake dhewe duwe kewajiban. Momong Ndara Gutama. Aja nganti kowe karo aku nampa dukane Bendara. Ayo dicaketi. Ndara Gutama arti ndak ngendi ya? Ayo mbuh awake dhewe pokoke nyerak. Aku melu ora kowe tetep melu. Oh ya. Yo.
Sing mlaku aku sik pokoke sik terus ayo adate kowe ngarep timbangane keri. Sangu gending ora? Ayo ora kita sak pangkur ngadep bendara kok njur ming blendis ora kanggo iringan ya ora kepenak. Ya wis pangkur ya kena. Slendru songo ya. Celali Rujak wuni pembune mbrek sawiji ngati-ati yen nganti nyidrani janji nyelapet pak ngati-ati yen nganti nyidrani Rene bae kono kok suwi ya, Tru. Ha iki main garapane ngono kuwi kok kowe iki. Arek terus neno ning tang tundet. Ngono aku kleru. Iki mayan ngono. Karo ngenteni nggon sindenane rak ya cetha to. Neno ning tang lali umlung ngono garapan anyar kuwi. Pepunden Semarang biyen sing ngripta. Oh dadi ora langsung, ora. Gandul, ha iya gandul itu rada nganu. Nek gong piye? Wah gong ki nek kaduan banget ya megap-megap ling ngegongke. Nino nano nanu nanu. Ana ya selak bongko iki akal-akalmu. Terusin njur apa iki? Ayo rujak-rujak apa kembang-kembang apa aduh lae monggo.